Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jaridailah habis syafaati Rasulillah habis syafaatul Qur'anil azim wa likulli niyatin salihatin wa liqamil hajatina wa ila hadrati sayyidina maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa hadrati abaihi wa ummahatihi wa dzurriyyatihi wa ikhwanihi minan nabiyyin wal mursalin wa ali kullin wa ashabi kullin ajma'in wa tabi'in wa tabi'in ila yaumiddin khususan ila jami'i masyayikhina wa jami'il mu'allifina wa musannifin khususan ila mu'allifi kutubila ta'alamnaha wa 'alamnaha wa nakhussu khususan khassa ila mu'allifi hadha kitab wa man hadara fi hadhal majlis wa jami'i tullati hadhal ma'had khususan la'arwahi bagi akulah murikat wa zawjati wa bayi tahlan wa zawjati wa bayi akhiyat wa zawjati wa bayi arwani wa zawjati wa khususan la'arwahi bagi akul karim wa zawjati wa bayi marzuki wa zawjati wa bayi makhlus ali wa zawjati wa bayi ahmad idris marzuki wa bayi akul ais mansur wa bayi imam yahya makhlus wa bayi makhlum sawhari wa bayi habibullah zaini wa bayi makhlus sajudari Mbak Yai Hadis Mbak Yai Abdul Khalid Ridwan Wahusan La'arwahi Mbak Yai Marzuq Wahusan La'arwahi Mbak Yai Surajuddin Wajawjati Wambai Hashim Wajawjati Wambai Abdul Qafur Wajawjati Wa Abina Mbak Yai Samsuddin Hashim Wa Umrina Ibina Jafairiyah Wa Akhina Yahdi Hadis Samsuddin Hashim Wa Akhina Yahdi Miftahul Amin wa ukhtina qurratu aini wa husan la'arwahi mbakya marzuqi wa zawjati wa bayi bajuri wa zawjati wa bakya marzuqi wa zawjati wa ali wa husan khawasa ila rohi abina mbakya ja'afur wa ummina ibunya syafairiyah wa usulihim wa buru'ihim wa man intasaba ilaihim wa masyayihim wa jam'i salamilatihim syai'ulillahi lana wa lahum bil-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Hadiah Fatihah kagem bapakipun Pak Kalam Desa Salam rencang jamaah ngaji Cikam ingkang sedo antawis sampun langkung seminggu kala winginane. Mugi-mugi bapakipun Pak Kalam dipun ngapunten sedaya dosa-dosanipun lan dipun paringi rahmat saking ngarsanipun Gusti Allah, dipun dadosaken tiyang ingkang ahli jannah lan mugi-mugi sedaya kesayanganipun dipun tampi kaliyan Gusti Allah, sedaya keluarganipun dipun paringi kesabaran lahir batin. Lahul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Liyunfiq becik nafakohaken sapa du saatin wong kang anduweni kajembaran min saatihi saking kajembarane du saatin rupane alwasiluna pira-pira wong kang tumeka ilaihi maring Allah ai isyaratan tegese krana aweh isyarah
ila halil wasilina maring tingkae pira-pira wong kang tumeka ilaihi maring Allah ta'ala moho luhur sapa Allah. Fa innahum mongko temen suhune alwasilina iku lamma kharaju ing dalem semangsane metu sapa alwasilin min sijni ru'yatil alhiyari saking kunjorone ningali pira-pira liyane Allah ila fadha tauhid maring ora-orane nyuwijekaken ing Allah wa kamalil istibsari lan sampurnane amrih ningali saat moko dadi jembar apa masafatu nadrihim lakone peningale alwasilin wa ufi dolan den loberaken alaihim ing atase alwasilin apa ulumun pira-pira ilmu wa asrarun lan pira-pira kesamaran utawa rahasia ilahiyatun kang bangsa pangeran fasoru mongko dadi sapa alwasilin iku yamudduna nulungi sapa alwasilin al-ghaira ing wong liya waya tasarrafuna lan merintai sapa alwasilin fi awalimihim ing dalem pira-pira alami ing dalem pira-pira alami alwasilin albatini yati kang bangsa batin kaifa sya'u alikaya apa ngersakaken sapa alwasilin waman utai sopone wong iku kudira den pesti alaihi ing atase man apa rizquhu rizkine man ai liyunfik ngoten ai liyunfik rupane asa iruna pira-pira wong kang lumaku ilaihi maring Allah ai isyaratan kese krana aweh isyarah ila halisa irina maring tingkai pira-pira wong kang lumaku ilaihi maring Allah fahum mongko utawi as-sairun iku maqdurun kang den pesti sapa alaihim as-sairin fi arzaqil ulumi ing dalam pira-pira rizkine pira-pira ilmu wal fuhumi lan pira-pira kefahaman mahbusuna tur kang den keker fi madhiqil khoyalati ing dalam rupake pira-pira panyekra warusumi lan pira-pira tetengger yunfiquna tegese nafakohaken sapa as-sairun mimma saking perkara atahum kang wis paring ing as-sairin sapa Allah Gusti Allah min fadlihi saking kenugrahane Allah bayane minar rizqi nyatane rizqi al-muqaddari kang den pesti abdayiqi kang rupek ala ghairihim paling ala ghairihim ing atase liyane as-sairin wa yatasarrafuna lan merintai sapa as-sairin fi awalimihim ing dalam pira-pira alami as-sairin ala qadrima ing atase kira-kirane perkara aqdahum kang wis paring ing as-sairin sapa Allahu Gusti Allah
azza moho mulya sapa Allah, wa jalla lan moho agung sapa Allah. Hikmah niki hubungan kalian hikmah ingkang kala wingi bilih kala wingi wonten dua kelompok ingkang dalam hubunganipun makrifat dhateng Gusti Allah menika wonten perbedaan ingkang sangat tajam. Keranten kelompok satu niku kebalikan daripada kelompok yang satunya. Nggih menika kelompok pertama tiang-tiang ingkang majdzub. Ingkang sampun dumugi dhateng ngersanipun Gusti Allah. Lajeng kelompok kedua niku kelompok ingkang tasik suluk, tasik tiang awam utawi tiang ingkang tasik suluk dhateng ngersanipun Gusti Allah. Niku kelompok ingkang kedua. Kelompok pertama kalian kedua niki perbedaannya jauh sekali. Sebab kelompok sing pertama niku mangke saking dhuwur mudhun nang isor. Lajeng kelompok sing kedua niku saking ngandhap munggah nang dhuwur. Niku perjalanane ngoten niku. Nah, walaupun dua kelompok niku wau beda derajat, beda tingkatan, tetapi kali-kali niki dipun emotaken wonten hikmah dalu menika supaya loro-lorone niku tetap berbuat kebaikan. Berbuat kebaikan sesuai dengan apa yang dimiliki ini. Mulane dipun dawuhne wonten hikmah niki, liyunfiq dzu sa'atin min sa'ati. Wong sing anduweni kejembaran iku supaya nafaqohne kejembarane. Lah, wong sing duweni kejembaran teng mriki maksude wong-wong sing wis padha wusul, wong sing wis teka saka dhateng ngersani Gusti Allah. Jadi kelebihan-kelebihan yang beliau miliki niki supaya dinafaqohne, supaya ditularne dhateng lintunipun. Ayat niki awal-awal membahas dalam kaitan harta benda. Artinya wong sing bondone akeh niku supaya sedekah, ngetokne sedekahe bondone niku. Niku awal-awal ayat niki membahas ngoten. Terus-terusane ayat waman qudira rizquhu. Waman qudira alaihi rizquhu. Lan semono uga wong sing rezekine niku dipun pesti kalian Gusti Allah. Artine rezekine niku namung sekedhik dipun paringi rezeki sekedhik kalian Gusti Allah. Niku tetep panggah kudu kon nafaqohne. Lah sing dinafaqohne di ya apa sing diparingi Gusti Allah marang dheweke sak mampune, sak isone. Nah, dalam kaitan hikmah niki nggih ngoten. Jadi wong sing duweni kejembaran iki digambarne niku adalah tiang-tiang ingkang sampun wusul dhateng ngersanipun Gusti Allah. Dene wong sing rezekine niku terbatas, rezekine namung sekedhik, niku digambarne tiang-tiang ingkang tasik suluk, tasik berjalan menuju dhateng Gusti Allah. Senajan dheweke durung wusul, niki ya panggah kudu kon dipun perintahne liyunfik supaya nafaqohne. Nah, dan kita kaitne kalian pengertian ayat aslinipun, niki kan kaitanipun harta benda. Jadi niki napa tindakan atau perlakuan nafaqohne bondo niki adalah merupakan upaya untuk melatih diri kita supaya ati niki ora gampang kantil karo harta benda. Sebab bondo niki sing paling sering ndadekne ati kita niki rusak niku sing paling sering bondo niki. Maka supaya berlatih kita niku supaya enteng terlepas saking bondo niku, mulai dilatih dengan cara bersedekah, dengan cara bernafaqah. Jadi nek kita niku enteng ngetokne bondo, niki berarti ikatan kita dhateng bondo niku mboten terlalu tajam. Napa malih kok sampai kita niki wis gak duwe ikatan karo bondo ati kita, moko kelangan pira mawon mboten rumangsa susah.
sedekah pinten mawon mboten bakal rasa susah utawa mboten bakal raos abot. Tapi kali-kali senajan situ niku wis iso lepas saka kumantile dhateng bondo, lan sijine isih panggah kumantil, kabeh niki diperintahne panggah kongkon latihan supaya nglepas bondo niki kangge nafkah utawa kangge sedekah. Sebab niku minangka latihan kita niki. Sebab engko nek ati iki wis ora kumantil karo bondo, mongko berarti sebagian dari dunia niki sampun terlepas dari ikatan hati kita. Nah, sehingga gampang dheweke mengko nuju nang Gusti Allah. Sebab salah satu ikatan pengikat hati kita niku pun saged kita lepas. Liyunfik dzu sa'atin min sa'ati alwasiluna ilaihi ay isyaratan ila halil wasilina ilaihi. Jadi liyunfik dzu sa'atin min sa'ati niki memberi isyarat tentang perilakunya tiang-tiang ingkang sampun dumugi dhateng ngersanipun Gusti Allah. Kenapa kok ngoten? Fa innahum lamma kharaju min sijni ru'yatil adhyar ila fadha'it tauhid wa kamalil istibsar ittasa'at masafatu nadrihim wa ufida alaihim ulumun wa asrarun ilahiyatun fasaru yumiddunal ghaira wa yatasarrafuna fi awalimihim al-batiniyah kaifasya'u. Sebab tiang sing sampun usul dhateng Gusti Allah niku, wong niku sampun saged lepas dari penjara. Penjara niki berupa dhek menyaksikan perkawis ingkang saklintunipun Gusti Allah. Jadi pandangannya sampun saged lepas dari memandang selain Gusti Allah. Lepas dari penjara menuju pada napa niku pelatarane nyuwijekne nang Gusti Allah. Dhek sampun dumugi estu-estu nyuwijekne dhateng Gusti Allah. Pandangan mata batinnya menjadi lebih sempurna, sehingga pandangan mata batinnya itu menjadi luas, bisa lebih lapang. Lan piyambake dipun paringi rizki kalian Gusti Allah niku lebih. Jadi rizki ini berupa apa? Berbagai macam ilmu, berbagai macam rahasia ketuhanan. Nah, mergo punya kelebihan-kelebihan niku piyambake saged nulungi dhateng wong liya. Dhek saged mengolah berbagai macam alam dirinya sak karepe, arep diolah sing model piye pun saged. Nah niki sing dimaksud dzu sa'atin min sa'ati nggih wong ngaten iki wae. Jadi dia punya kelapangan mergo napa? Diparingi macam-macam pemberian saking Gusti Allah. Lawangan qudira alaihi rizqu asairuna ilaihi. Dene ayat waman qudira alaihi rizqu niki memberi isyarat tentang perilakunya tiang-tiang ingkang tasik berjalan menuju dhateng Gusti Allah. Tiang fahum makturun alaihim fi arzaqil ulum wal fuhum mahbusuna fi madhiqil khayalat warusum. Piyambake niki tasik dipun napa batasi rizkinipun saking Gusti Allah. Rizkinipun terbatas. Nggih menika rizki berupa ilmu, berupa kefahaman. Piyambake masih terpenjara di dalam sempitnya bayangan. Dhek terpenjara karo angen-angene dhewe. Apa bayangan-bayangane dhewe niki. Nah, senajan wong niku rizkine disempitkan kalian Gusti Allah kaya ngeten, niki tetep yunfiquna mimma atahumullahu min fadli minar rizqil muqaddari dhaiqi ala ghairihim wa yatasarrafuna fi awalimihim ala qadri ma a'tahumullahu azza wa jalla. Nah, wong sing kaya ngeten iki, wong sing rizkine sempit niki yo panggah mensedekahkan, menafkahkan rizki yang dia miliki. Napa sing diparingi Gusti Allah dhateng piyambake
berupa rizki sing sempit, rizki sing dibatasi, piyambake tasik purun memberi nafkah, mensedekahkan untuk orang lain, sehingga dia itu mengolah alamnya sendiri sesuai dengan apa yang telah diberikan Allah terhadap dirinya. Jadi sesuai kemampuannya. Nah, niki hikmah dalu menika. Jadi wong loro niku wau, sijine wong sing wusul, sijine wong sing tasik berjalan dhateng Gusti Allah. Wong sing wusul niki tetap ada tugas untuk melepas segala ikatan yang ada di hati. Sementara orang yang masih berjalan dhateng Gusti Allah niki juga ada tugas untuk melepas segala apapun yang menjadi ikatan hati kita. Niki digambarnya dalam kaitan sedekah niki wau. Niki hikmah ke 39. Sebarkan kebaikan sesuai kemampuan. Liyunfik dzu sa'atin min sa'atih alwasiluna ilaihi wa man qudira alaihi rizquhu sa'iruna ilaihi. Hendaklah orang yang mempunyai kelapangan membelanjakan hartanya, yaitu orang yang sudah sampai kepada Allah, dan mereka yang ditentukan terbatas rizkinya, yaitu orang-orang yang sedang berjalan kepada Allah, hendaklah membelanjakan hartanya sesuai kadar kemampuannya. Jadi kedua belah pihak tetap diberi tugas supaya napa niku mensedekahkan rizki yang dimilikinya sesuai dengan tingkatannya masing-masing. 9 di atas mengemukakan ujian kepada hati sejauh mana kuatnya iman, berserah diri dan yakin dengan janji Allah. Ia juga menjadi pengukur pada tahap di mana seseorang yang berjalan pada jalan kerohanian itu berada. Hikmah di atas menjurus khusus kepada harta kekayaan. Harta merupakan sesuatu yang sangat diperlukan oleh manusia. Manusia memerlukan harta untuk memenuhi keperluan hidupnya, bahkan ibadahnya. Seperti haji dan zakat perlu dilakukan dengan menggunakan harta. Sedekah juga memerlukan harta. Membuat kebajikan seperti mendirikan masjid, rumah sakit, tempat pendidikan, dan lain-lain juga memerlukan harta. Oleh karena besarnya peranan harta bagi kehidupan manusia, maka kebanyakan aktivitas manusia berkisar pada soal harta atau ekonomi. Pendidikan dan keterampilan disalurkan ke arah ekonomi. Mulane rata-rata wong niku nyekolahne anak, mesti pandangane wong tua itu piye ampre anak iki sekolah, mari sekolah mentas iki iso nyambut gawe penak. Rata-rata ngoten niku. Tidak semuanya, tapi rata-rata ngoten niku. Dadi engko dhek nek wis mentas sekolah iki nyambut gawene penak. Berarti ini orientasinya pada orientasi ekonomi, orientasi harta benda. Nah, begitu pentingnya harta benda itu, karena banyak yang kita butuhkan dalam kaitan harta benda ini. Bahkan untuk hal-hal kebaikan-kebaikan saja kita juga membutuhkan harta benda. Nah, berarti ini sangat dominan harta benda itu terhadap kehidupan manusia. Kesuksesan atau kegagalan dinilai melalui faktor ekonomi. Kadang-kadang wong barang menilai seseorang itu sukses dan tidak itu dinilai dari sisi bagaimana tingkat ekonominya. Nah, tingkat ekonominya tinggi, maka dia dianggap sebagai orang yang sukses. Kalau tingkat ekonominya rendah, dia dianggap orang yang tidak sukses. Nah, seringkali terjadi penilaian seperti itu. Perhatian manusia senantiasa tertuju pada soal ekonomi atau harta dalam membuat suatu keputusan. Bahkan segala perilaku yang dicetuskan itu selalu arahnya adalah tentang kaitan harta benda. Nah, apabila harta sudah melekat dalam jiwa manusia, jiwa seorang manusia, maka ia akan menjual harga dirinya karena harta. Nah, wong niku nek hubungan atine karo bondo,
niku begitu kuat, maka bisa jadi orang ini akan menjual harga dirinya dengan harta benda. Harga dirinya bisa ditukar dengan harta benda. Satu contoh, orang miskin sanggup diperbudak oleh orang kaya karena harta. Wong orang duwe diperintahi opo wae karo wong sugih, manut. Mergo napa? Sing penting dheweke iki oleh cipratan bondo saka wong sugih niku. Begitu mergo napa? Ikatan hati nih karo bondo itu begitu kuat. Malah dia wis gak peduli apakah harga dirinya akan jatuh atau tidak peduli. Sing penting berhasil memperoleh harta. Begitu pula orang kaya. Orang kaya sanggup melakukan suap dan penganiayaan karena harta. Wong sugih ya ngono. Wong sugih demi menambah tumpukan hartanya, dia berani melakukan suap. Dia berani melakukan penganiayaan yang berkaitan tujuannya adalah harta benda ini. Nah, ini kan juga orang yang mau menjual harga dirinya dengan diganti harta benda. Harta menjadi raja, menguasai jiwa raga manusia. Segala sesuatu dinilai dengan harta. Persahabatan harus dibeli dengan harta. Kesetiaan juga perlu dibayar dengan harta. Tingkat kesetiaane sak pira ya tergantung sak pira dhek nek wis nguwehi. Nek nguwehine luwih akeh ya dhek setia, tapi nek blas gak diwehi ya ilang kesetiaannya. Nah, itu yang berlaku, itu yang berlangsung di lingkungan hidup kita niku kados ngoten niku. Nah, makanya hikmah di atas menarik perhatian orang yang sedang berjalan pada jalan kerohanian agar memperhatikan hatinya. Bagaimanakah hubungan hatinya dengan harta? Sakpiro kuati ikatan hati dengan harta benda ini. Ia menyatakan bahwa orang yang telah sampai kepada Allah dan memperoleh makrifatnya tidak seharusnya menyimpan harta. Mulane wong nek wis usul wis makrifat nang Gusti Allah, dia itu ikatan dengan harta niku wis ora enek nilaine apa-apa. Mulane delok bondo niku, delok emas karo delok watu niku anggapane padha. Ndak ada yang lebih. Mergo napa? Ikatan dia dengan harta benda itu sudah lepas. Hendaklah dia membelanjakan ke jalan Allah dan yakin dengan janji Allah tentang rezekinya. Lah, wong sing wis usul koyok ngeten, arep sedekah mbok sampai ngentekne bondone barang gak rumangsa abot. Panggah perasaane enteng mawon. Mergo wis ikatan hatinya sudah lepas dari harta benda. Tapi kebalikannya, orang yang masih dalam perjalanan juga hendaklah membelanjakan ke jalan Allah menurut kemampuannya. Orang yang masih berjalan menuju Allah, ini ikatan hatinya dengan harta benda belum bisa lepas. Belah, tidak lepasnya itu ikatannya sekuatnya seberapa? Niku masing-masing orang tentu tingkatannya berbeda-beda. Mulane mengko enek sing sedekah niku abot banget, sehingga saking abote blas gak gelem sedekah. Enek sing rodok ikatane berkurang sehingga sedekah cek gelem, walaupun wong sing disedekahne niku sing barang paling elek, barang sing paling ora disenengi. Ana meneh tingkatane sing luwih dhuwur meneh sehingga dhek niki sedekah wani rada akeh wani. Tapi emane manek sampai ngentekne bondone, emane manek sampai ndadekne dhek melarat. Lah kok nek wis munggah luwih dhuwur neh niku mbok sampai bondone entek ora iman-iman. Mulane mengko sing tiyang masih berjalan dalam menuju dhateng Gusti Allah niki mengko tetap menginfakkan harta bendanya sesuai dengan tingkat kemampuannya. Sejarah banyak menceritakan tentang sikap hamba-hamba pilihan Allah terhadap harta. Contohnya Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq menyumbangkan keseluruhan hartanya untuk jihad fisabilillah.
bondone Sayyidina Abu Bakar niku dintekne kangge sedekah. Sayyidina Abu Bakar niki termasuk prilakune senengane nukoni budak. Padahal budak niku harga budak niku larang banget waktu niku. Niku cara zaman saiki padha karo wong tuku mobil. Jadi berharga. Tapi Sayyidina Abu Bakar niku seneng banget nukoni enek-enek budak-budak sing apa nyenengne niku dituku. Nek wis dituku dimerdekakan. Jadi sehingga gak eman-eman sampai entek piro mawon mboten eman-eman. Mula sampai Sayyidina Abu Bakar niki bondone iku dientekne kangge sedekah kabeh. Sehingga tidak ada satu dirham pun disimpannya. Ketika Rasulullah mengingatkan, bertanya kepadanya, mengapakah tidak disisakan sedikit untuk mencukupi keperluannya? Beliau menjawab, cukuplah Allah dan Rasulullah bagiku. Jawabnya Sayyidina Abu Bakar namung ngoten. Kula pun marem pun cukup, kula sampun miliki panjenengan Rasulullah, ugi sampun miliki Gusti Allah. Pun kula pokok mboten lepas saking Gusti Allah, mboten lepas saking panjenengan, kula pun cukup senajan bondo kula telas. Lah golek wong saiki golek wong kaya ngeten iki wangel banget. Contoh lagi, sahabat Abdurrahman bin Auf terkenal dengan kekayaannya, mencari harta bukan untuk kepentingannya sendirinya, tetapi untuk menyebarkan agama Allah. Salman Al-Farisi ketika memegang jabatan amir, jadi jabatan amir ini cara mriki jabatan di pemerintah. Jadi ketika memegang jabatan di pemerintah, niki tidak mau mengambil gaji. Nek jenengan malah nuntut diundakne terus gaji ini. Nek Salman Al-Farisi moh malah jiko mboten dipendet gaji ini. Nek ora diundakne demo. Demo nek ora dirungokne ngamuk. Niku. Sebaliknya, beliau menganyam daun kurma untuk dijadikan bakul dan ikat. Jadi untuk kehidupan sehari-hari, dia itu bekerja di luar dari pekerjaan sebagai pegawai pemerintah. Dia nyambut gawe nganyam kurma, nganyam daun kurma. Niki kemudian digawe apa? Digawe bakul, digawe tikar, terus dijual di pasar. Bahkan hasil kerjaan di luar kepemerintahan ini dijual, terus hasilnya itu dibagi menjadi 3 bagian. Sebagian dijadikan sebagai modal lagi, terus sebagian yang kedua untuk kebutuhan keluarga, untuk kebutuhan dirinya dan keluarganya, dan sebagiannya lagi disedekahkan kepada orang-orang miskin. Nah, golek sing koyo ngene wis angel, pemene koyo Sayyidina Abu Bakar mau. Contoh lagi, Imam Syafi'i. Imam Syafi'i ini ketika pulang dari Makkah, ketika pulang dari Yaman ke Makkah, niki beliau waktu pulang ini diberi hadiah puluhan ribu uang emas. Niki napa? Sebagian cerita lengkapnya ngeten. Jadi waktu beliau niku pulang dari Yaman menuju Mekah, ibune dipun paringi pirsa nek Imam Syafi'i niki badhe kondur. Badhe kondur. Ibune niki tanglet. Imam Syafi'i mulai nggawa apa iki Syafi'i? Diceritani nek Imam Syafi'i niki wangsul niki nggawa sangu apa puluhan ribu uang emas. Ibune niki langsung nelongso. Jadi anak mulai nggawa bondo akeh niku malah nelongso. Nek ibuke wong kene niku ya beda. Malah wis iki sukses anakku, malah ngoten. Jadi mulai Imam Syafi'i mulai diberitakan bahwa bondo akeh niki susah. Malah kali-kali ibu niki ora usah mulih nek awakmu kur mulih nggawa bondo akeh. Sampai ngoten niku. Mulane begitu napa Imam Syafi'i niki sebelum memasuki kota Makkah, beliau telah mendirikan sebuah kemah di luar kota. Jadi leren dhisik di luar kota Makkah, terus nginep teng mriku, lajeng teng mriku nglumpukne wong fakir.
Dilumpukne bondo sing sangu sing disangokne iki mau niki kabeh bisa dakone nang gone wong fakir sampai entek resik wis gak ana sing tersisa. Setelah kesemua uang itu habis disedekahkan, barulah beliau masuk ke kota Makkah. Loh, ngoten niku Imam Syafi'i. Rabi'ah al-Adawiyah hanya menyimpan sehelai tikar yang usang sebagai sajadah dan sebiji kendi buat mengisi air untuk wudhunya. Rabi'ah al-Adawiyah ini seorang wali perempuan. Niki nggih ngoten. Kehidupan kesehariannya itu sangat memprihatinkan. Sing diduweni namung niku napa tikar kalian kendi niku wae tok. Kendine niku tikar niku kangge piyambake nek sare, kendine niki kangge banyu wudu. Beliau tidak menyimpan makanan untuk dimakan pada sore harinya. Jadi ora terus saiki oleh rezeki panganan misalnya dipangan sebagian terus wis sisane engkau tak simpen tak dimangan engkau sore. Mboten. Apa yang ada pada saat itu dihabiskan wis. Engkau yo engkau wis. Engkau wis. Jadi apa yang ada sekarang dihabiskan. Niku perilaku Rabi'ah al-Adawiyah. Banyak lagi kisah aulia Allah yang menggambarkan bahwa tidak sebesar zarrah pun hati mereka terikat dengan harta. Mereka melihat kehidupan dunia ini hanyalah persinggahan sementara dan tidak perlu menyiapkan bekal. Bagi orang yang masih dalam perjuangan dan belum sampai kepada Allah, mereka tidak sanggup berbuat sebagaimana yang dilakukan oleh aulia Allah. Sungguh pun begitu, jika dibiarkan harta melekat pada hati yang akan membahayakan hati itu sendiri. Sungguh pun begitu, jika dibiarkan harta melekat pada hati yang akan membahayakan hati itu sendiri. Jadi artinya ngeten, walaupun bondo niku wau koyok ngoten niku sifate, dadekne wong niku gampang kelet karo bondo, sehingga nek wis kelet karo bondo niku lebih banyak kerusakan yang akan dibikin. Tapi bukan berarti nek ngono ya wis ora usah kita ngopeni bondo. Wis bondo ben diopeni wong-wong kae. Nek semua harta benda diopeni wong-wong sing ora genah, niku ya malah bahaya. Mulane oleh karena itu, biasakanlah berpisah dari harta yang disayangi agar rohani akan menjadi lebih kuat dalam perjalanan menuju Allah. Liyunfiq dzu sa'atin min sa'ati wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah la yukallifullahu nafsan illa ma ataaha sayaj'alullahu ba'da usrin yusra. Hendaklah orang yang mempunyai keluasan memberi nafkah menurut kemampuannya, dan orang yang terbatas rezekinya hendaklah memberi nafkah dari harta yang diberikan Allah kepadanya. Allah tidak membebani seseorang melainkan sesuai dengan apa yang diberikan Allah kepadanya. Allah kelak akan memberikan kelapangan setelah kesempitan. Nah, oleh karena bidang ekonomi merupakan salah satu fardu kifayah yang perlu diurus demi kesejahteraan dan kekuatan kaum muslimin, maka Allah memilih dari kalangan kaum muslimin orang-orang tertentu yang dipermudah bagi mereka mengembangkan ekonomi mereka. Mulane wong Muslim Islam iki aja kabeh melarat. Ya kudu enek sing sugih, malah sugih kudu sing nomor 1. Malah kudu ngoten. Jadi sebagian tetep kudu enek sing ngoten niku. Mergo napa? Mengko nek bondo niku dikuasai oleh orang muslim yang baik, maka perekonomian ini akan berjalan dengan baik juga. Contohnya ini, Allah bukakan bagi mereka pintu-pintu rizki. Allah karuniakan kepada mereka rizki yang melimpah ruah. Mereka seolah-olah berada dalam keadaan menadah dan rizkinya dicurahkan kepada mereka. Lah wong sing apik, wong muslim sing apik niki koyok-koyok obah sak obah niku rezekine panggah teko terus, mengalir terus, grojok terus. Nah, niki memang dipilih kalian Gusti Allah
supaya bondo itu ning tangane dhek. Niki kok bondo niku metu ning untuk kebaikan iki gampang. Tapi nek bondo niku kudu dikuasani karo wong sing apa ikatan hatinya dengan harta benda itu kuat sekali. Kudu dikuasani wong-wong kuwi. Iki kok enek sing metu, gak enek sing gelem sedekah, gak enek sing napa niku melakukan kebaikan-kebaikan. Akhirnya gak enek ngoten niku. Nah, orang yang menyadari harta kekayaan adalah karunia Allah, maka harta kekayaan itu menjadi ujian baginya. Orang yang tidak menyadarinya, maka harta kekayaan itu menjadi alat istidraj yang akan menghempaskannya kelak. Baik ujian maupun istidraj, orang memikul harta sebenarnya memikul beban yang sangat berat. Golongan yang menghadapi hisab yang paling berat di akhirat kelak adalah mereka yang di dunia memikul harta. Mulane sampai enek hadis nerangni wong sugih niku mlebune swarga paling keri. Niku mergo niki wau hisabe akeh. Nah, walaupun memikul harta merupakan beban yang berat, tetapi sebagian kaum muslimin perlu mengambil tugas tersebut, sebagaimana sebagian kaum muslimin yang mengambil bidang jihad fisabilillah dan mati syahid di medan perang. Jadi tetap ono wong sing berjuang itu melalui harta benda. Lah nek berjuang melalui harta benda berarti wong iku kudu sugih, kudu mampu. Jadi enek sing kudu ngoten niku. Lah, dari kalangan Nabi juga ada. Dari kalangan Nabi juga ada yang memikul tugas berkaitan dengan harta. Misalnya Nabi Yusuf, Nabi Sulaiman, Nabi Dawud. Al-Quran menceritakan tentang Nabi Yusuf. Qala ja'alni ala khazainil ardi inni hafizun alim. Dia Yusuf berkata, jadikanlah aku bendaharawan negeri Mesir, karena sesungguhnya aku adalah orang yang pandai menjaga dan berpengetahuan. Nabi Yusuf niki nyuwun dhateng Gusti Allah supaya Nabi Yusuf niki dipercaya oleh Raja Mesir untuk mengangkat dia sebagai pengatur, pengelola harta benda kerajaan. Dan akhirnya itu dikabulkan. Nah, itu penting mergo napa? Pada masa niku niki membutuhkan orang-orang seperti Nabi Yusuf untuk mengelola harta benda niki. Sebab masa niku terjadi musim paceklik yang sangat panjang. Lah niki nek sing nyekel ora wong sing atine resik, iki ora enek wong sing oleh bantuan iki. Kabeh dintekne karo wong sing sugih-sugih tok malian. Makanya niki perlu dicekel kados tiyang Nabi Yusuf niki. Nabi Yusuf mengetahui sifat dirinya dan kemampuan yang ada padanya. Beliau telah menjalani kehidupan yang membuat harta tidak sedikit pun menguasai hatinya. Beliau juga mengetahui kemampuan mengurus harta yang Allah karuniakan kepadanya. Demi kebaikan Nabi Yusuf menawarkan dirinya kepada raja untuk memegang jabatan pengurus harta kekayaan kerajaan Mesir. Raja menyetujui permintaan Nabi Yusuf itu dan beliau membuktikan kewibawaan dan kebijaksanaan beliau dalam bidang tersebut. Sehingga dengan kebijaksanaan, kearifan Nabi Yusuf, rakyat Mesir pada saat ini bisa selamat dari bahaya paceklik pada saat itu. Contoh lagi Nabi Sulaiman. Nabi Sulaiman juga mengurus kekayaan dan kekuasaan. Beliau mempunyai sifat-sifat yang terpuji. Allah memanggil hambanya Sulaiman sebagai sebaik-baik hamba. Jadi Nabi Sulaiman ini orang raja juga orang kaya. Tapi Gusti Allah memuji datang Nabi Sulaiman ini, dianggap Nabi Sulaiman ini adalah sebaik-baiknya hamba. Yusuf dan Nabi Sulaiman mengurus kekayaan dan kekuasaan atas dasar kehambaan kepada Allah. Wa wahabna li Dawud Sulaimana nikmal abdu innahu awwab. Terus Nabi Sulaiman memohon kepada Allah agar dikaruniakan kepada beliau kerajaan yang besar. Kedua nabi ini, Nabi Yusuf dan Nabi Sulaiman, meminta untuk mengurus bidang tertentu.
ternyata bahwa orang yang bisa mengurus dengan adil bidang tertentu adalah orang yang benar-benar mengenali dirinya, mempunyai keyakinan yang teguh, hati yang bulat, dan sifat kehambaan yang sebenar-benarnya kepada Allah. Makanya siapapun yang ditakdirkan mengurus bidang kekayaan dan kekuasaan haruslah menjalankan amanah Allah itu atas dasar kehambaan kepadanya dengan sebaik mungkin. Jadi penting wong Islam niku sugih, penting wong Islam niku punya harta yang banyak. Tetapi lebih penting lagi, orang Islam yang seperti ini harus mendasarkan bahwa apa yang dimilikinya ini adalah merupakan sarana dia untuk beribadah datang Gusti Allah. Sehingga dengan landasan itu, harta benda ini akan sangat bermanfaat untuk dirinya sendiri juga orang banyak. Niku prinsipnya teng mriku. Artinya jangan sekali-kali harta benda itu dicari, harta benda itu dikumpulkan hanya sekedar untuk memenuhi kepuasan nafsu saja. Niku sing paling penting. Jadi tidak mutlak wong sugih niku elek. Bahkan wong sugih kadang lebih baik daripada orang yang tidak punya. Tidak semua orang yang tidak punya itu baik. Bahkan kadang-kadang banyak orang yang tidak punya itu juga berperilaku buruk. Intinya jadi teng ati. Nah, hikmah di malam hari ini adalah nopo kita dilatih dalam hati kita ini supaya duweni sifat wirai. Wirai. Dengan kita berperilaku wirai ini, maka ikatan hati kita terhadap dunia ini akan bisa terlatih untuk bisa kita lepas. Kalau hati kita sudah terlepas dari perhatiannya dengan dunia, dari perhatiannya datang selain pun Gusti Allah, maka dia akan bisa usul datang Gusti Allah. Tapi selama perhatiannya masih diikat oleh sesuatu yang selain Allah, maka dia tidak akan pernah bisa makrifat datang Gusti Allah. Niku kesimpulan hikmah ke-39 ini. Pun monggo ingkang badhe tanggep. Niki cocok betul setengah songo. Betul cocok nih. Monggo sing badhe tanglet. Monggo. Wonten makalah liyung fikdu saatin min saatihi. Ketika Saleh memang benar-benar tidak atau belum punya harta, mengarahkan harta, namun punyanya hanya kesempatan seperti ketika ada bangunan itu cuma bisa menyumbang tenaga ke sana. Itu apa juga termasuk dulu sangat di sini. Terima kasih. Ampun. Saged mawon, jadi dia bersedekah itu tidak harus dengan harta benda. Sedekah itu dengan apapun yang bisa dia berikan untuk menutup kebutuhan. Sehingga pomo DR sedekah bondo orang duwe ini kemampuan tenaga itu cukup untuk sarana dia bersedekah. Mulanya termasuk jalan untuk bersedekah itu macam-macam. Seperti halnya panjenengan meringankan hutang orang yang kita hutangi, hutang dari kita
Jadi misalnya utangnya 1 juta terus jenengan wis sampean sahur separuh wae 500. Iki ya wis sedekah. Apa meneh jenengan apa ngutangi wong mari ngono terus sampean ngomong wis gak usah sampean sahur tak bebasne utangi sampean. Iki ya sedekah. Nah, bahkan yang lebih ringan lagi sedekah termasuk mesem. Artinya mesem itu ramah dengan orang lain itu termasuk sedekah. Itu cara sedekah sing paling ringan niku. Jadi jalan untuk menuju sedekah niku kakak sangat. Enten malih monggo Mas Enden. Wonten Gus. Nggih. Perilaku dohir akan mengikuti perilaku batin. Saumpami dohire apik Gus, tapi batine elek ngono kelebet yang ingkang kados pundi Gus. Memang umumnya ngoten, umumnya perilaku lahir iku nuduhne perilaku batine. Tapi tidak selamanya akan begitu. Jadi kadang-kadang ono wong lahire apik tapi sakjane batine welek. Niku nggih wonten. Tapi umumnya ngoten niku. Wong iku nek lahir biaya apik, ya napa niku nuduhne nek batine apik. Tapi tidak semuanya akan begitu. Ampun. Kasih enten. Termasuk ingkang harta niku nopo jabatan keluarga anak istri niku nopo bentuk harta. Ingkang nopo kalih dipunika mungkin sebagian orang enten ingkang saged melampaui nopo ingkang wonten keterangan wonten iki, tapi dari pihak keluarga, pihak istri nopo anak kadang niku wonten sing boten kiat niku solusine piput. Nggih, jadi masalah jabatan anak niku termasuk bondo napa mboten? Hakikate sanes, tapi niku rezeki. Niku termasuk rezeki. Termasuk rezeki padha karo bondo niku termasuk rezeki. Sehingga mergo padha-padha rezekine kadang-kadang orang mengistilahkan jabatan karo anak niku ya termasuk harta benda. Niku hanya kadang-kadang muncul istilah niku. Niku sakjane padha-padha rezeki, rezekine rezeki saka ngersane Gusti Allah. Terus kedua, nek wong niku sedekah, dhek enteng nglakoni sedekah, tapi keluargane abot. Ngoten nggih? Nggih, pertanyaane ngoten. Keluargane abot. Lah niku ngeten, mulane sing penting niku sing kita sedekah niku bondone awake dhewe. Lah, makane sedekah niku sampun dipun atur. Sing paling apik niku sedekah nanggone wong sing paling cedhek dhisik. Termasuk sedekah ning anake ning bojone niki. Pokoke jenengan teng anak kali bojo niku mboten medhit. Jenengan sedekah nanggone wong liya niku ora bakal keluarga niku rasa abot. Lah niku rata-rata wong niku nek keluargane ora trima, keluargane niku rumangsa abot, nek dheweke niku seneng sedekah nang wong liya, iku rata-rata mergo dhek iki karo keluarga medhit, tapi nek karo wong liya awean. Mergo apa? Dhek nguwahi nang wong liya iku mergo pengen seneng dipuji. Mergo pengen seneng dipuji. Mulane ning keluargane mergo dhek wis ketok bojone wis seru kelakuane, anake wis ngerti kelakuane, modele wong piye wis ngerti.
Mulane dhek gak gelem sedekah nang bojo ning anake, ora bakal dipuji masalah. Tapi nek ning wong liya bolak-balik oleh ngono wis titik wis muji wis. Nah, rata-rata mergo niku rata-rata. Tahun. Jadi yang penting bodone dhewe terus dimulai dengan orang yang terdekat dulu. Niku nggih. Aja kesusu wong ning daerah dhewe si akeh sing butuh iso dakoe malah mencolot waduh. Ampun kesusu. Ampun, cekap. Masail nggih. Halaman 46. Soal 150. Bagaimana batasannya menyembelih hewan? Pelanggerane mbelih kewan iku pripun? Jawaban, batasannya adalah dengan memotong seluruh hulkum. Hulkum niku saluran pernafasan. Dan seluruh marik. Marik niku saluran makanan. Jadi jalur makanan kalau jalur pernafasan niku harus putus semua. Kalau kedua itu sudah putus semua, berarti niku penyembelihan sampun sah. Sampun sah. Tapi nanti enten sing disunat nih, termasuk mangke namine wadajen. Nah, wadajen niku napa dua otot sing wonten lempitane gulu. Niku wadajen niku sunat untuk juga ikut dipotong niku. Tapi umpama niku mboten dereng terputus, tapi hulkum kalih napa marik niki sampun putus, niki sampun sah. Keterangan saking kitab Al-Mahalli juz 4, wa dzakatu kulli hayawanin bariyin udira alaihi biqat'i kullil hulqum bidammil ha wa huwa makhrajun nafasi wa fi rawdah ka asliha majrahu khurujan wa dukhulan wa kullul mari wa huwa majrat ta'am wa syarab wa huwa tahtal hulqum. Jadi penyembelihan seluruh hewan niki hewan napa mawon padha mawon kuncine. Niki hewan sing makdur, hewan yang bukan hewan liar, hewan yang tidak liar. Niki cara penyembelihannya adalah dengan memotong seluruh hulqum. Hulqum niku wa huwa makhrajun nafas, tempat keluarnya nafas, atau tempat mengalirnya keluar dan masuknya pernafasan. Niku jenenge hulqum. Terus yang kedua, wa kullul marik, seluruh marik juga harus diputus semua. Marik itu artinya adalah majrat ta'am, tempat saluran makanan dan minuman. Letaknya ada di bawah hulqum. Jadi ini sore hulqum panggonane. Jadi kedua-duanya ini wajib dipotong. Itu untuk minimal sahnya penyembelihan. Terus nek pengen lebih sempurna ditambah wa yustahabbu qat'ul wadajen. Disunatkan untuk memotong dua wadajen. Wadajen itu apa? Wa huma irqani fi safhatayil unuq. Wadajen ini adalah dua otot yang berada di di tenggorokan itu. Nah, dia yuhitani bil hulqum, mengitari hulqum, tenggorokan. Nah, niki sing sunat, mangke niki tidak wajib, berarti wadajen niki memotongnya hanya sunat, tidak sampai wajib. Terus wonten kitab Raudhatul Thalibin juga disebut asyartur rabi' adzabhu. Syarat yang keempat adalah penyembelihan. Jadi untuk halal kewan itu syaratnya harus disembelih. Nah, fadzabhul ladzi yubahu bihil hayawan al-maqdur alaihi insiyan kana aw wahsyiyan dhahiyatan kana aw ghairaha huwa tadfif.
biqat'i jami'il khulqum wal mari min hayawanin fihi hayatun mustaqirratun bi alatin laisat azman wala zufran fahadhihi quyudun. Jadi penyembelihan untuk hewan yang bisa dikuasai, bukan hewan yang liar, baik itu maksudnya hewan yang bisa ditangkap, ini bisa ditangkap, baik itu hewan yang biasa dipelihara manusia ataupun tidak, baik itu hewan kurban ataupun tidak, sama saja. Caranya adalah mempercepat di dalam memotong keseluruhan hulqum dan marik. Hulqum dan marik dari setiap hewan, dan hewan yang disembelih itu harus hewan yang masih memiliki hayatun mustaqirrah, kehidupan yang melekat pada dirinya. Jadi kewan sing sik urip, hayah mustaqirrah. Ini sebab untuk membedakan antara harokatul madbuh, harokatul madbuh. Nek harokatul madbuh niku make sanes hayah mustaqirrah. Dia masih punya gerakan, tapi gerakan hewan yang sudah disembelih. Tapi nek hayah mustaqirrah itu dia punya kehidupan masih agak lama. Itu namanya hayah mustaqirrah. Nah, itu makanya temeriki bisa dilihat dari tanda-tanda nih temeriku hayat mustaqirrah. Terus dalam penyembelihan harus menggunakan alat. Jadi mbelai kudu nganggo alat. Dan alat ini tidak diperbolehkan berupa tulang. Dan juga tidak boleh berupa kuku. Dalam keterangan lain, alat ini harus alat yang tajam. Jadi matinya hewan itu harus karena ketajaman alat. Makanya beda dengan orang yang menyembelih hewan dengan ditembak. Ditembak ya podo-podo mati nih jane. Tapi nek mati ditembak nggawe peluru napa? Peluru sing mboten tajam nggih. Mboten ndamel kados panah, nek panah kan tajam nggih. Jadi peluru-peluru milis niku biasa niku. Niku kan matinya kewan sing ditembak niki matine ora mergo landhepe peluru niki, tapi mergo saking kuate tekanan peluru niki. Mergo kerase tekanan niku. Mulane nek kewan sing kok disembelih kaya ngoten mboten halal. Mergo alate mboten alat sing tajam. Lah mulane kaya jenengan sing biasa berburu niku make supaya kewan sing diburu niki iso halal nek berburu dengan memakai tembak. Misalnya berburu burung sing halal dimakan, burung niku jenengan tembak niku cari sasaran yang tidak mematikan. Yang hanya melumpuhkan saja. Misalnya sayap. Jadi dicari sasaran sayapnya sehingga lumpuh tidak bisa terbang. Nah, ketika jatuh baru disembelih. Niku carane ngoten. Lajeng pertanyaan kedua, bagaimana caranya menyembelih hewan yang terjerumus ke dalam belik? Nah, nek wau niku cara menyembelih hewan yang makdur, yang bisa dikuasai. Sakniki yang kedua, niki menyembelih hewan yang ghairu makdur, yang tidak bisa dikuasai. Termasuk hewan sing terjerumus ning jero sumur lah gampangane ngoten. Jawaban, caranya adalah dengan melemparinya dengan benda tajam. Dan sebaiknya dilemparkan pada anggota tubuhnya yang bisa mempercepat kematiannya. Niku carane ngoten. Carane mbelih. Jadi ora kudu motong marik karo kulkum enggak. Tapi kita pakai alat yang tajam, terus kita sasarkan pada anggota tubuh yang sekiranya mematikan. Keterangan saking kitab Mahali niki. Walau tarodda ba'irun
wa nahwuhu fi bi'rin walam yumkin hi fakanadin fi khillihi birramyi. Nek enek unta niku unta atau semacamnya kejegur ning jero sumur dan tidak mungkin lagi untuk memotong hulkum marik, hulkum dan marik wis gak mungkin. Mergo ning jero sumur tangane awake dhewe ora teko arep napa memotong hulkum kali marik niki. Mongko hewan yang napa terjatuh ke dalam sumur niku niki sama dengan hewan sing napa berot, hewan sing napa lepas. Dalam kehalalannya itu sama dengan itu. Caranya adalah biromyi, dengan dipanah. Termasuk malih wakada bi irsalil kalbi fi wajhin ikhtarahul basriyuna. Utawa nek gak ngono melepaskan anjing geladak yang sudah terlatih. Niki menurut satu pendapat yang dipilih oleh ulama Basrah. Nah, terusane wayakfi finnadi wal mutaraddi jurhun yufdi ila zuhub. Di dalam hewan sing berlari, hewan sing lepas, terus hewan sing terjatuh dalam sumur cukup dilukai, yang luka ini bisa menyebabkan hilangnya nyawa. Satu pendapat mengatakan disyaratkan harus luka yang mematikan, yang mempercepat kematian. Ini satu pendapat ngoten. Tapi pendapat sing pertama wau wis pokoke di anggota tubuh yang mematikan, walaupun matine ora cepet. Terus dalam kaitan wayakfi niku wau daliluhu hadisun lautu inat fi fakhdhiha la ajzaha wa jurhul fakhdhi laisa mudaffafan. Dalile niki tentang hadis bahwa nek ana kewan itu napa disuduk ning pupune niku wis cukup sebagai penyembelihan. Artinya kalau dilukai di paha niku merupakan sudah cukup sebagai bentuk penyembelihan hewan. Lah, melukai paha ini bukanlah luka yang mempercepat kematian. Umumnya begitu. Tapi niki teng hadis disebut nih ngoten. Mulane wau pendapat sing temuriku nyarat nih kudu luka yang cepat mematikan niku mboten dadi syarat menurut pendapat niki. Pon dua soal niku riyen, monggo buatan pertanyaan. Wonten Nggih. ada istilah kemanian ketika kita menyembelih ayam dan kata dagu saking kuatnya sehingga belum sampai lepas, belum sampai terpotong semuanya, akhirnya lepas sehingga dagu tadi masih bisa jalan. Ternyata dilihat belum terputus semuanya, sehingga hasil akhirnya apakah ini harus disembelih lagi, apakah dibiarkan sampai mati, terus nanti halal apa haram seperti itu. Kemanian itu beberapa orang memahaminya berbeda. Satu pemahaman koyok ngoten niku wae. Tapi intinya ngeten mawon. Jadi mangke kedua-duanya atau keseluruhan pendapat itu bisa terjawab kabeh. Intinya ngeten. Hewan itu kalau sudah disembelih, terus dua hal tadi sudah terpotong semua, hulkum dan marik itu sudah terpotong semua. Kok setelah itu dia masih bisa gerak, bisa lari dan seterusnya, itu ditunggu sampai mati wis cukup, wis halal. Tapi nek umpama niku dereng terputus, dereng salah satu atau keduanya niku dereng sempurna oleh motong, sehingga dia masih saged melaku, saged melayu sak terus, maka kita lihat
kalau pada hewan ini masih ada hayat mustaqirah, maka kita sembelih kembali. Tapi kalau sudah tidak ada hayat mustaqirah, maka ini nanti sudah tidak matinya ini nanti betul halal akhirnya. Matinya betul halal nih. Mergo pemotongannya dereng cukup. Lah, tanda-tandane hayat mustaqirah niku umpama dijarne jek iso urip sedina. Ini salah satu tanda. Tanda yang lain lagi, gerakannya masih keras. Jadi pomoji iso melayu itu berarti termasuk salah satu tondo dia duwe hayat mustaqirah. So, nek harakatul madbuh biasanya ya iso kejet-kejet tok mboten iso melayu. Nggih lho. Nah, niku mangke terusane kitab Raudhah niku wonten keterangan ngoten niku. Ampun. Berarti kalau sudah terpotong semua ditunggu sampai mati. Nggih, halal niku. Tapi kalau belum terpotong niku mangke nek delok dhek nek tasik gadah hayatul mustaqirah mengko disempurnakne beleh. Jadi dibelehne. Tapi nek wis gak duwe hayat mustaqirah, ya wis berarti wis mboten halal niku. Mergo wis gak kena dibeleh niku. Kan penyembelihan kan gak kena diulangi lho niku. Mboten kena diulangi. Ampun, enten malih? Nggih, wonten. Sing wau ampun terus niki wonten. Nyembelih menggo kadang-kadang asalipun napa niku nekal anu nggih niku merucut ngoten lho menggo niku lek mboten wonten sumune kadang kan rada aurat ngoten Nggih. terus niku pun terjadi dipun mulai master ngeten cuma dereng anu dereng ngantos lebet terlepas terus niku berbundi nggih namung ngoten lho Nggih. nggih Diterusne mawon. Diterusne mawon, dibeleh mawon diterusne. nggih nang pesone sampun lepas ngene lho Nggih, lagi disembelihne malih. Disembelihne malih niku. niat mari napa terus mawon Napa kan beleh niku mboten kudu niat. nggih oh biasa Beleh niku mboten kudu niat. Nggih. Ampun. nggih biasane pun ngeten lho saking ngatur-ngaturipun wonten sebagian ulama ngaturaken nek boleh boten saged lepas ngoten lho Lah, pancen enten khilaf ngoten niku. Mulane niku kan solusi wau nggih. Dadi mulane tetep kudu ngati-ngati. Beleh niku tetep kudu ngati-ngati. Aja sampai dibagi ulangi 2 kali dan seterusnya. Niku ngati-ngati ngoten. Mulane sebelum pisau ini menyentuh itu, niku dipastekne riyen. Dipastikan itu terus aman. Nah, sehingga mengko ben ojo kejadian yang seperti ini. Kalau ada kejadian yang seperti ini, lha iku mangke yo enek pendapat sing terus ini kan enten sing wis gak oleh. Mulane wau nek sing terang yo wis ora oleh berarti wis wedhus iku ora halal niku. Nah, kan eman-eman ya wedhus gak halal niku. Nah, mulane niku apa meneh kaitan kurban. Kaitan kurban nek beleh sampai koyok ngoten niku mangke iso ngijoli ngono. Wis beleh ora dibayar ngijoli pisan. Nek repot iki mangke. Mulane niku kudu ngati-ngati niku. Mulane jenengan menjatuhkan itu nggih. Ngrubuhne kewan niku lho. Niku mawon kudu hati-hati. Ngrubuhne kewan niku kudu hati-hati. Niki kaitan kurban sing kula maksud. Kaitan kurban. Sebab niku mangke nek dirubuhne sampai akhirnya jadi cacat, niki mangke kurbannya malah mboten sah. Mergo kurban niku kan gak oleh. Ada yang cacat kan gak oleh. Niki walaupun umpama cacate mergo ngrubuhne niki wau, niki iso mboten sah. Lah nek wis ora sah, sing ijoli yo sing ngrubuhne niki wau mangke.
Lah niku mergo iku nek wis kurbane wajib kan ngono kuwi iku. Mulane sering nek temui kula ilik nih ngati-ngati nek kerubuhne. Kula ilik nih ngoten. Jadi ojo kasar-kasar nek kerubuhne sehingga ben ojo sampai cacat mergo cebloke niki kenemenan gak ngati-ngati akhirnya jadi cacat kewan. Paham ya? Nek malih wonten sudah malih. Yang boleh bebek itu biasanya kan boten kados ayam. Enten sing berusaha dipun kurung, enten sing langsung dipun tekok diceklek dibuli ngoten. Niku sing leres berputih niku. Nek teng syar ini cukup pokok sing penting kulkum karo marik wis dipotong kabeh. Bar kuwi arepe ditugel apa arepe dianu niku mboten enten terusane. Jadi niku wis karek tradisi nek niku. Katen napa? Niku tajribah. Niku apa sing ditekuk utawa dianu barang itu kan dasar tajribah. Wis sering beleh akhirnya malih oh nek wis dimonokne iku lagi lemes misale ngono. Ampun. Niki yang kenane coba boleh ayam itu kebablasan antar tugel atau berdiri. Mboten napa-napa, tanggah halal. Tanggah halal, tapi niku kan ngeten enten hadis niku idza qataltum al-qislah fa ahsinu al-qislah. Terus fa idza dabahtum fa ahsinu al-dzibhah. Jadi artinya wong mateni sing diizini karo syariat utawa wong belek sing temriku diizini syariat niku kabeh tanggah kudu nganggo adab. Fa ahsinu al-dzibhah. Api ana carane beleh. Api ana carane beleh niku yo macam-macam termasuk alatnya sing landhep. Termasuk jangan sampai terjadi penyiksaan. Niku menghindari niku. Dan sampai dipotong itu kan malah terkesan penyiksaan tersebut. Ampun. Nggih, yang terakhir yang ngapunten urinane bagian beleh. Niki kan ngaten. Pun mulai ada dipotong, ternyata wonten tambahan minyak. Oh ini minyak kekoan iki. Biasanya kan selain minyak murni minyak biasa yang boleh kan wonten malih wacane akeko karo korban wonten niku terus kandhane sing kapas niku mboten terbaca namung minyak biasa berbentuk. Nggih. Sing jenengan titeni niat niku ning jero ati. Duduk sing dionekne nggih. Niku pertama. Kedua, niat akikoh bareng karo niat kurban niku wonten khilaf ulama. Khilafipun antarane Imam Romli kalian Ibnu Hajar. Antarane niku mangke cukup kangge loro atau boten. Pun kita misalnya mengikuti pendapat ulama sing cukup berarti niati loro ben oleh loro. Niati akikoh karo niati kurban. Lah niku niate niku kapan? Yo nalikane beleh. Nalikane beleh. Nek niate bari beleh ya berarti wis dadi. Jadi sing niat niku mboten sing butuh niat niku kurban kalian akikoh, tapi nek beleh niku mboten butuh niat. Nggih. Iku sing jenengan bedakne. Jadi nek wong ora pengen beleh kewan, iku ora kudu niat barang mboten. Ora kudu maca bismillah nggih mboten. Sebab maca bismillah niku sunat. Cara madzhab Syafi'i niku sunat. Jadi nek wong kok beleh ora maca bismillah ya ora apa-apa, tanggah halal. Tapi apike tanggah maca bismillah. Ampun, enten malih? Boten Nggih. Bapak Ibu tempatkan ngoten niku atau jagal ayam atau apa ngoten niku biasanya niku lek bilang niku antara ngoten niku berpernapasan dari gon makanan itu boten ngantos 7 liter ngoten.
Mati ini tuh keranten tak derenge mati terus dicemplung ke saya panas ngoten niku. Niku pripun ngoten niku? Nek sembelian loro-loro niku dereng terpenuhi berarti durung cukup. Dereng cukup. Tapi hal sing kados ngeten iki aja gampang dadekne kita ragu. Jadi kita nek memang buktekne tenan pancen belahe koyo ngoten baru kita ngukumi niku mboten sah. Tapi ojo setiap sembelian yang pasar itu mesti mboten sah, ojo digawe ngoten. Malah mestine kita husnudzon sing beleh wong Islam. Wong Islam juga cara penyembelihannya wis memenuhi persyaratan. Niku husnudzon. Jadi mulane mengko ya panggah halal mawon. Ampun. Enten malih? Kasih kirang jamu, kirang seprapat. Wonten Gus. Nggih. Wonten tiyang ilang akale Gus, maksudnya madun lah maksudnya. Ajeng beleh iping ngoten niku lajeng badhe beleh niku disukani tiang-tiang ngoten niku berbunyi Gus hukum niku. Nggih. Syaratnya wong beleh niku kudu duwe akal napa mboten to? Syaratnya wong beleh kenapa kudu duwe akal? Menurut kula syaratnya namun sing penting Islam. Islam utawa kafir kitabi. Nggih. Islam utawa kafir kitabi. Masalah kuwi duwe akal atau ora, saiki kula mboten dadi syarat niku. Nek mboten dadi syarat ya berarti ra apa-apa. Pokok sing cara penyembelihane wis bener niku. Wonten malih. Nggih. Kulinane nyembelih niku kirae kan wonten kidul atau wonten. Terus terjadi kados sapi korban kanten ayam tak rubuh-rubuhe langsung dibeleh. Terus malih wonten sing kula kalih beleh ayam sing ayam itu cemplungnya wonten timbo wonten langsung diiris dibeleh kan berarti wonten wonten ing kidul niku napa wonten syarat sing tertentu ngoten. Nggih. Nek menghadap kiblat niku sunat. Sunat nggih, menghadap kiblat niku sunat, jadi mboten kewajiban. Terus masalah niku mangke modele di kados pundi perilaku menyembelih. Sing penting tetep kudu njaga adabe mbelih. Carane mbelih nganggo cara sing paling apik. Termasuk adab niki mangke ngeten. Misale arep mbelih niki aja ning sandinge kewan liya sing arep dibelih. Termasuk niku adab. Sebab kita niku kan yo ngenes to roh ngoten niku kan ngenes. Nah, niku aja diketokne cara gampangane ngoten. Termasuk niku. Termasuk adabe malih aja misale anak apa kewan sing jek duwe anak sing dhek butuh nyusu nang mboke. Niku aja dipisahne. Aja dipisahne ben tutup dhisik masane nyusu lagi mengko kena dibeleh. Niku artinya apa dalam kaitan tafrik memisahkan antara induk kalian anak. Niku termasuk adab sing kudu kita jaga. Termasuk malih adabe niku nek arep mbeleh niku ladinge niku kon ngasah piye. Kersane estu-estu langgep. Sehingga waktu mbeleh niki tidak terlalu menyakitkan. Tidak terlalu menyakitkan. Ini mangke sing disebut fa'aksinu al-dhibha. Tambah. Jadi model tata carane piye terserah, pokok tetap kita jaga adabe mbeleh. Ojo kesane nyiksa. Ngoten sing penting. Ojo terkesan nyiksa. Tambah. Enten malih. Proses penyembelihan proses penyembelihan damel mesin, misalkan damel sekakel. Zaman apa? Mesin. Nggih. Nggih. Niku ana sekakele titik pun diduwe ngoten. Terus
anu piringan sejenis piringan daging napa pisau ngoten niku secara otomatis napa niku ada tempat wonten TV niku ngoten. Jadi digantung-gantung ngoten terus napa niku dan masih sakal secara otomatis ngoten niku. Iya. Yang tidak diketahui apakah sing numpakne sakal niku era yang modern apa mboten gitu. Iya. Nek dadi ngeten, nek penyembelihan pakai mesin. Mesin itu kita posisikan sebagai alat. Alat ya. Alat sehingga alat itu ibaratnya pisau. Mulane yang penting dalam kaitan ini mesin ini harus pakai alat yang tajam. Jadi kangge motongnya itu memakai alat sing tajam. Alat sing tajam. Terus mergo mesin ini posisinya adalah alat, mongko termasuk rukune beleh iki enek adzabi wong sing beleh. Berarti kudu enek operatore. Operatore ini kita posisikan sebagai adzabi, penyembelih. Nah, tentang syarat-syarat adzabi juga harus dipenuhi. Mulane mengko sing operator iki ya kudu wong sing ahli nyembelih. Nek wonge gak ahli beleh, ya berarti ora halal. Tetap niku berarti syarat adzabi harus dipenuhi. Berarti kita ibaratnya itu operator ini wong, operator ini. Ampun nggih. Enten malih? Nggih, terakhir. Nggih. Tasik sedoso menit. Oh, tasik panjang nggih. Nggih. Keranten niku wae sing ya rada paurat. Anu niku wae. Akhiripun masalah penyembelihan niku asal nggih tenggokan niku. Nggih, dulu nggih ngoten. Niku kan kadang-kadang bukti ngoten masuk ulang rada rusak. Terus niku kan menimbulkan sah nang boten. Nggih. Jenengan gambar ning ngoten niku kula nggih boten patek do. Mergo niku kula niku saewet kula riyen doleh niku tasik rada alit riyen. Niku nate mbeleh ayam, mbeleh. Nah, kula minta sing nate nggih namung sebatas mbeleh ayam. Terus napa burung, namung niku tasikan. Niku mawon pun riyen. Terus keri-keri niku ora tegel. Delok tok mawon mboten tegel. Sehingga tata cara mbeleh cara praktek niku sejatine mboten ngerti estu. Tetapi teori ini niku sing penting, panggah niku wau. Kulkum kalih marik, wis kuncine niku. Kulkum kalih marik sampun terpotong dengan alat tajam. Kuncine pokoknya niku. Nek niku pun niku terpenuhi ya berarti sah. Nek niku mboten terpenuhi berarti mboten sah. Jadi kaya oleh dhuwure ngisore, wong kula dhewe mboten roh oleh dhuwur ngisore niku. Nah, cuman kalau sing nate roh niku sing nate ngerti niku ngeten, mergo pengalaman kula tasik mbeleh ayam. Ayam niku terus ilate niku kan nyelempit ngono nggih. Sebab niku nek mboten diselempit teng napa cucuke niku mangke akhire ucul, akhire kulkum niku ora kepotong. Ora kepotong. Dan nek terjadi ngoten mangke akhire mboten sah. Nek hal-hal itu nih kalau dereng nate pengalaman, pemeneh wedhus sapi itu blas dereng nate. Yes, mari. Nilainya ayam biasanya rada kabeh lebetnya lihat itu. Nggih. Itu kadang-kadang kan nindo macam itu diketahui, jadi mau ketahui. Ini kadang-kadang kan busi ngoten terus akhirnya dapat oleh bilen jadi bukan Nggih. boten anu. Lah makanya niku sing penting pun terpotong apa dereng. Nek kulkum kalih marik niku pun terpotong berarti pun cukup. Nek dereng nggih dereng.
Ini kan hanya teori loh, kayak nyelempit ini kan teori ini teori. Ini berdasar pengalaman kita nek niku. Enten malih kewan pitik sing ketabrak. Nah, pitik sing ketabrak niku nggih mboten. Pitik ketabrak niku nek sekirane dhek dijarne niku iso urip sedina. Lha niku dibeleh kasih halal. Termasuk malih kewan sing keracunan. Kewan keracunan niku mangke nggih didelok nek jek duwe hayat mustaqirah, termasuk tandane niku mongko dijarne sedina sik urip. Dina sugi sik urip, lha niku berarti duwe hayat mustaqirah. Niku kita boleh berarti halal. Tapi nek wis mboten gadah hayat mustaqirah dibeleh wae nek mboten halal niku. Kasih enten. Jauh ada pengertian hayat mustaqirah itu ada batasnya gitu. Bukan cuma kelopak-kelopak macam gitu. Wonten tanda-tandane. Jadi nek definisinya niku wau. Jadi kehidupan sing tasik melekat pada dirinya. Jadi sik urip cara ngono kuncine kakewan iki sik urip. Kebalikane mengko jenenge harakatul madbuh. Harakatul madbuh itu gerakan hewan yang disembelih. Bagi dibeleh kan ngasih obat kan itu. Tapi niku mangke dalam beberapa menit mawon kejak. Nggih lho. Niku jenenge harakatul madbuh. Sanes hayat mustaqirah. Nah, hayat mustaqirah niki saged dipun tingali dari beberapa tanda. Termasuk tandane niku wau bisa bertahan urip rada suwi, dina wengi misale. Utawa gerakannya keras. Utawa ketika dibeleh niku mancure getih sik banter. Nah, niku termasuk tanda-tanda hayat mustaqirah. Ampun. Berarti bukan ketika satu misal ayam ditabrak sepeda, itu namun masuk kebet-kebet itu sudah hayat mustaqirah. Nah, kebet-kebet itu makanya kalau kita pesani kebet. Pokoknya ketabrak sepeda motor, ketabrak mobil. Kebet-kebet ini kira-kira kita jani, iku kira-kira sediluk mati, ya berarti itu pun boten gadah hayat mustaqirah. Berarti gak kena dibeleh niku menan. Wonten malih Nggih. biasanipun niku lalare gede manuk. Piyambake kabeh nate gadah keyakinan. Pokoknya manuk biasa iki mojo pikiran, jadi kok langsung mati ya halal. Padahal itu kan dari menurut pedomanipun itu berhenti. Nggih. Nek masalah manuk wau sampun kula terangi. Manuk niku nek nganggo bedil niku, senapan angin niku. Gawe senapan angin niku. Niku pelurune kan sanes benda tajam niku. Niku kan benda keras. Sehingga berarti kewan iki matine iki gak mati mergo benda tajam, tapi benda keras. Niki mboten halal, sebab syaratnya boleh kudu napa? Kudu benda tajam. Nah, mulane nek napa beleh apa nek kanthi ditembak ngoten niku nek mati niku berarti dereng dibeleh niku jenenge. Dereng dibeleh. Mulane kecuali nek kita oleh berburu niku misalnya nganggo panah. Nek panah itu kan tajam niku. Utawa nganggo semacam senapan tapi landhep. Nah niku nek mati luka terus mati, niku wis diarani beleh. Niku sing kita terangi wonten cara penyembelihan ghairul maqdur, hewan yang tidak kita kuasai. Niku carane penyembelihan ngoten. Tapi ten pendapat-pendapat kontemporer niku wonten pancen sing ngarani halal.
Tapi nek kita tingali teng kitab-kitab salaf niku mboten halal niku. Nek mereka bahasane niku napa? Bunduk bil bunduk. Bil bunduk niku mereka dipun wastani mboten halal niku. Terakhir. Terakhir restu nek niki monggo. Berarti pemburu hewan itu langkung sempurna rumiyin. Lek rumiyin buru supaya batin itu kan rewangi manjat klopo dipun pasar ngoten niku. Nggih. Dan pasar bedil pasar. Keranten sakniki pun mewah dalanane pun betundi pun maju mari ndamel bedil pun boten ndamel pasar ngoten niku. Berarti kan sing rumiyin itu langkung sempurna. Nggih. Sakniki jane wong gawe bedil niku tasih saged. Carane berburu nganggo bedil niku tasih saged. Dadi mangke bedil niku diarahne dateng sasaran yang tidak mematikan, tapi melumpuhkan. Nek wis dilumpuhne, misale kakine nggih, bedil kakine sehingga wis gak iso melayu, kan wis lumpuh. Niku baru kita sembelih. Niku halal nek ngoten. Niku halal. Tapi nek langsung mematikan, bar dibedil langsung mati lah, niku mangke mboten halal. Ampun. Cukup nggih? Alhamdulillahirabbil alamin. Pun pas setengah sedoso. Mugi pengaosan dalu menika barokah manfaat. Mugi-mugi dados siadah ilmu kangge kita sedaya. Nambah saenipun anggen kita takarrub dhateng ngarsanipun Gusti Allah. Nuwuhaken kabejan wonten donya ngantos minjang wonten akhiratipun. Amin ya rabbal alamin. Kathah kirangipun, kathah lepatipun nyunagunipun pangapunten. Ihdinas siratal mustaqim wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Allahumma yassir lana kulla asir, yassir lana kulla asir, yassir lana kulla asir. Ya yassir ma ta'assara alaina min umurina umrina umril akhirah. Allahumma ij'alna wa dzurriyyatina wa talamidina min ahlil ilmi wa ahlil khair, wa la taj'alna wa iyyahum min ahlil jahli wa ahlil dhair. Allahumma barik lana fi ulumina, Allah barik lana fi hayatina, Allah barik lana fi arzaqina, Allah barik lana fi azwajina, Allah barik lana fi dzurriyyatina, Allah barik lana fi auladina, Allah barik lana fi talamidina, Allah barik lana fi ma'hadina hadza bi rahmatika arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka min khairi ma sa'alaka minhu Muhammadun nabiyyuka wa rasuluka sallallahu alaihi wasallam, wa na'udzu bika min syarri ma sta'adaka minhu Muhammadun nabiyyuka wa rasuluka sallallahu alaihi wasallam. Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma inna nas'aluka husnal khatimah wa na'udzu bika min su'il khatimah. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa 'amalan shalihan maqbulan wa rizqan wasi'an halalan thayyiban wa waladan shalihan wa shifaan min kulli da'in wa saqamin bi rahmatika arhamar rahimin. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna bima yanfa'una wa zidna ilman. Alhamdulillah ala kulli hal. Allahumma inna na'udzu bika min 'ilmin la yanfa' wa qalbin la yakhsha' wa 'ainin la tadma' wa nafsin la tashba' wa 'amalin la yurfa' wa du'ain la isma'. Allahumma sallimna wa sallim dinana wa la taslub aqdana imanana wa la tusallit 'alaina man la yakhafaka wa la yarhamuna. Warzuqna khairay dunya wal akhirah innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma ya muhawwilal ahwal hawwil halana ila ahsani hal bihaulika wa quwwatika ya aziz ya muta'al. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa ballighna Ramadan.
Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi washabbihi wa baraka wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Selain ngajeng pun siap dereng siam rumiyin nanti selama siam 2 kali niki tetep malam Senin tok napa wonten tambahan? Kriyen sing setunggal malam napa? Malam Kamis. Malam Kamis kalian malam Senin sing rumiyin. Niki dos pundi? Loh, niki kula manut jenengan. Kali-kali malam Senin kali malam Rebu, malam Kamis. Terus malam Senin ini panggah ngeten niki. Lajeng malam Kamis niku napa? Diisi napa? Pengawasan napa? Napa fikih? Kita ngaji fikih napa ngaji fikih ngoten nggih? Ngaji fikih sak cekane ngoten nggih. Nggih. Niku malam Kamis terus malam Senin tetep kados biasane niki. Wektale bakdo tarawih. Bakdo tarawih niku jam pinten niku mangke? 8:30 nggih. 8:30 marine berarti jam 12 napa 10:30? Nggih. Nek niki kan wekdale jam 8:30 sampai 9:30. Pinten jam berarti? Kali jam kirang seprapat. Nek niku 8:30 berarti kali jam kirang seprapat niku pinten? Jam 10:04. Nggih. Berarti 10:30 kirang seperempat. Niku nggih, niku maksimal niku. Nggih, ngoten nggih. Napa? Sing malam Kamis kitabe napa? Fathul Qorib mawon. Napa ngoten? Terus fikih. Fathul Qorib nggih. Kita ngaos Fathul Qorib mawon malam napa? Malam Kamis. Nek sing riyen kan kitabe tasawuf. Niku mawon setunggal niku dereng khatam niku. Tasik mukadimah niku. Terus mandek ketelasan wekdal. Mulane nek kaya ngeten niku wau misale fikih niku pokok sak tekane kita pilihne bab salat misale. Bab salat mangke nek selesai salat loncat neh bab poso misale ngoten. Ngoten nggih? Nggih, materi ini kitabe Fathul Qorib mawon ngoten. Fathul Qorib. Ngoten nggih? Napa? Nek Fathul Qorib nek kagungan diasto. Nek kagungan diasto. Sing dereng kagungan tumbas malah sae. Terjemahan wonten, makna gandul wonten, sing kosongan wonten. Nek Fathul Qorib niku lengkap. Sing terjemahan tok nggih wonten. Yang jenengan sing ngersakne pados langkung sae. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallim.